Semangat salah ora. Nanti mengisuk maramu. Ning endi? Apa ngapusi? Tak tuduh ya nek videone bukaan. Nek sor jambu. Videone iki. Heeh. Tak bukake. Kowe mengisuk mang. Ya. Kowe mengisuk mang. Kowe mengisuk mang nyanti paramu. Deloken. Kayak nyanti. Nyanti kuwi. Nyanti kuwi. Walhat. Nyanti. Nyanti ki. Nyanti ngono ki. Mang apa? Salah apa ora ngono ki? Wes. Wong beleni. Wes. Apa turut kebunane? Ngene. Pengen balik koyo mbiyen. Wes. Wes. Gila. Nuko tak pun nuko. Sikuke tak bonge. Enggak usah. Aja turut kebunan. Pengen balik koyo mbiyen to. Berengut-berengut rupane koyo ngono ora enek sing arepe ngenggep ngono kae lek rupane koyo ngono kae. Krungu. Jalingan apa ora zaman bingung biyen ora enek sing ngenggep nyanti-nyanti wong nyumpeti irung. Ampune enggak enak ngono kae. Melas lho. Oleh tak omong tak eman krungokno. Kok tak usungane nek kebunan golek ora kena tak atur. Wes. Krungu. Kok arepan-arepan njarak aku neh. Sedino mari sedino kumat. Krungu manut. Saiki luwe apa ora? Wes lah aku. Mangan apa? Sate. Sate niku ne sapa? Begitu. Sapa sing wehi? Kamu. Kamu kapan? Tamu ngendi? Tamu ngamarto ngarap Saudi. Kamu. Parku. Sapa mlayu sos jambu? Kucing ya. Kayak tak sidang sik, tak takon. Cek ora om lawe. Cek. Oh cek. Karo anu ya, lek Tak habis ngerti, Om. sabune digawe. Lek habis saya kira tau sabunan. Terus aku tekon. Iki salam. Iki tragedi kejadian esuk mang. Andi ki. Hei. Kayak ngono kelakuane sapa? Rip Nantu. Salah. Minta maaf. Apa mau belene sor jambu? Wes. Kapok. Wes. Mau beleni? Wes. Luwe apa ora? Wah, aku. Mo. No. Aku takon, arep sor jambu, lek sampe aku ro, pelayan turut kono neh, lemari ki tak usungi kabeh. Ngene. Hah? Ngene. Lah manut apa ora? Minta maaf. Kok arep ramah nekor iki. Paham apa ora iki nek aturan kaya ngene iki? Tenan iki aturan wae anyar neh iki. Anyar neh iki. Sampai mau belen ini pendile tak cepot sitok engko. Piye setuju oleh dipercepat iki? Usah. Lah iya. Kok arepe macam-macam kaya ngono kuwi. Ben balik kaya mbiyen neh. Ora tau adus ngono kae terus wong padha ngempet nganu irung kabeh lek liwat. Iya. Kelingan ora ambune kaya ngono mbiyen. Wes. Manut ora karo aku. Luwe iwak lelene sik ijik nemburi. Usah kok lah aku. Mangan apa? Mangan apa? Tuh sikil ko ada ke mari-mari. Endi alergi? Tuh ada mari-mari. Oh, kene tak jekokne nganu bensin. Usah Kok nanti. endi sing alergi ndelok? Endi ndelok alergi iki? Itu. Apa ki alergi iki? Endi lho? Alergi kena apa kuwi? Mangan apa? Ada ke mari. Mangan lele ki alergi. Ah. Tak jekokne tletong ya. Lah nyapa? Betul. Meteng. Mangan tletong mari apa? Betul. Mangan tletong marai. Betul. Ngono ki lho ya. Aku ki lek sampe engko unget-ungetan gregetan ketak berukne tak coki bensin tenan. Oleh. Terus. Oleh apa gak? Ke. Lah iya. Aku arep omong, mesake ibu murene pengin ngejak turu sedina.
Turu ngene Rohman sedina ae karo ibumu melas pengen turu bareng karo kowe. Kok lek sesuk sedina tok bali orene ra apa-apa. Kuwi mbiyen sing ngopeni sampe gedhe kaya ngene iki. Iki wong tuamu, ibumu jenenge sapa? Aisyah. Bapake. Sudah panggil ke pulang. Ya ngono lek kekoke sing nyambung. Nyapa sentrup-sentrup ngono ki? Pilek. Endi sing pilek? Tak sisekne kene ngejek nganu. Klop jagung. Tak sisekne. Najang. Serat. Enti. Oh wes, wes. Enti lah nek ngapusi lek pilek. Ejal pisan kas. Pisan kas. Rekam ra oleh guyu. Rekam guyune lho iki ya. Disisakne. Jagung. Enti lho renek umbele blas lho. Nek. Lah jenenge pilek. Usah sendiri sih. Ya. Wong kok akeh aturan-aturan kaya ngono kuwi. Pembalik kaya mbiyen. Wes. Aduh saiki. Iki lambi tak sasangne sak gal kalum kabeh iki lho tenan kok lek sampe kaya ngono iki. Oleh.